Oke, Putra Jaya ye. Alelalo. Sugeng rawuh dumateng para pamirsa sedaya kakung putri dalu menika Mas Repi yo ho iya sampun sumandya rawuh anggelipun dumateng para pamirsa sumangga sami mungkin budaya putra jaya sampun kondang saknu swantara yo nuwun dumateng para sutresna budaya Jawa Reok Ponorogo dumateng ingkang minulya bapak-bapak ibu-ibu lan adik-adik masyarakat Kunir Lor Kunir khususipun Lumajang umumipun sugeng dalu sugeng pinanggihan malih dumateng kesenian tradisi Jawa Wetan Reok Putra Jaya ingkang dipun pandhegani Mas Rendi pribadi bijil saking Jombang Yoso Wilangun Kabupaten Tingkat Kalih Lumajang. Dalu punika makarya utawi nyambut gawe bebarengan M86 audio sound system saking dusun Sumberjati Tempe Lumajang. Ugi makarya bebarengan Dinda Production Shooting Multimedia kagunganipun Bang Jo Tempe Lumajang. Dalu punika dipun tanggap utawi dipun undang langsung ingkang minulya inggih menika Bapak Alimin, Ibu Alimin, Ibu Ali sekeluarga. Nagawarsa kitanaken putranipun ingkang nami Ahmad Firmansyah mugia putranipun Bapak Ali benjang dipun dadosaken putra ingkang soleh ngabekti marang tiyang sebab kekalih migunani marang bangsa lan agamane kali ing sami kala amin ya rabbal alamin. Pambukaning pagelaran para rawuh dalu punika panjenengan kula trimirsani gebyar-gebyar Reok Putra Jaya sugeng dalu sugeng ambe
mirsani nun yo reoke persiapan ger kemantene dijak metu alon-alon iring-iring sangka njaba manjake sing nganggur kemanten dijak metu dhisik yo yo rawuh dumateng para pamirsa sedaya kagem putri dalu menika amirsani seni putra jaya putra jaya kanthi pimpin dengene Mas Rendi Juragane no Jombang Yongso Wilangun panggonane bersama Akang Budayawan Lumajang Dinda Production Multimedia Video Shooting yo yey satu dua yo satu dua yo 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 ele persiapan reog ini yo pambukaning pagelaran rawuh panjenengan kula aturi mirsani dos putih kebiar Reo Putra Jaya monggo kemantene sing wis dirias dijak metu dhisik ya ayo diparani dhisik kemantene ya iring-iring saka njaba putra wayah putu wayah nggih kinanganten ratu kemanten dalu punika saking Bapak Alimin Ibu Ali iring-iring saka njaba dipuntupaken Reo Putra Jaya kalian kula sukani gending ojo cilik ati alon-alon yo dados alon-alon Mas Febi awas alon-alon no yo alon-alon dikawal hati-hati ya yo Mas Rendi Juragane
curakane Jombang Yoso panggonane yo op iya alon-alon ger ayo ke sambil digoyang yo yo siji arep golek kalendi mesti piain keturut ngati yo Mas Randy curagane Jombang Yoso panggonane yo Nun sewu para rawuh pagelaran reog Putra Jaya dalu punika kula kendelaken sawetawis sakmenika Bapak Alimin saha Ibu Ali badhe ngesake niat utawi nggih menika ujar-ujar nggih ayo kemantene sing diniati ditupakno reog dhisik ya Bapak Alimin ya. Ajem sar emang ada ajem nak neng bunga beri bedus ya bedus nyamena bulan korban tak nape bebas man tahu sih di bedus ya. Vokale hati-hati di untuk ngulanan awe
Sing diniati ditumpakno reog dhisik. Nyak pitike no. Dingu 3 tahun iso gendong anake besok iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dalu punika kula sak derma wakil saking Bapak Alimin, Ibu Alimin sekeluarga. Senien gadahi ucap utawi ujar sangi jare Jawa niki. Yen gadahi putu lanang ya Pak ya. Badhe ditumpakno reoke Mas Rendi Putrajaya saking Jombang Yoso. Lumajang dalu punika sampun kelaksanaan nggih. Sing kasar sampunake dateng ingkang alus, sing alus nggih sampunake dateng ingkang kasar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ditumpakno nggih putra waya putu waya terutama sing diniati ya. Niku wau putune Bapak Alimin sing jaler aja nganti didukno ya nok ya. Besok isik bakal numpak jaran nggih. Kalian nglajengaken gending lilo Mas Pepi alon-alon. Yo alon-alon ger reoke digoyang alon-alon pokok kelakon. Bapak Alimin ora nyono ora ngira kowe taline
liar Reno. Senajan apa ta Nek esuk kuda kencak, nek saiki kuda liar le. Ho a o e o a o ho a o e o a ho a o e o a ho a o e o a ya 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 lila atiku wis nanging sliramu ora kirang warata yo ho iya nanging aku ragu wana nanging aku wis kapat tresno Putra Jaya Lelo sendur operatore giliran kabeh kowe Putra Jaya iya Lelo lalu kuda liar enak iya kolak enak pi iya apa wis ora kelingan orang kelingan janjimu mung marang aku iya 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 sinak selintang rembulan jarite tresno mumon kanggo aku oh lho wis nganti telung ketika lelo lale yo lho nang saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya oh iya iya ora nyono ora ngira iya kowe padha taline asmara yo oh iya tresnoku kang tulus suci lila rambut angsokno maneh angsokno malah membecani apa pancen wis nasibku yo kudu pisan karo sliramu iya senajan apa ta lakoni yo nanging aku ra bisa nduweni lah ya buka titik
Terus lanjut ditumpakno sedaya nggih putra waya putu waya ponak-ponakane Bapak Alimin, Ibu Alimin terutama sing diniati ya. Nuwun sewu para bedhek sinoman dateng panggung nyuwun dikirim tuyo aqua nggih matur nembah nuwun nggih. Monggo makarya bebarengan M86 Audio Sound System Dinda Production nggih multimedia video syuting. Monggo Mas Randy Dragani Putrajaya pengen semerap dos pundi piyantunipun sing nanggap reok Putrajaya dalu punika Bapak Ali, Ibu Ali nggih penghormatan kula aturi minggah miyos dateng panggung nyompeng tawi nyawer nggih artis biduan nggih Mama Sinta dibacut namanya lagune alon-alon Mama Sinta yo lili enak kontong yo sampai nih Bapak Ali alon-alon Bapak Ali Bu Ali nggih matur nembah nuwun nggih oke baik pamundutan no oke iya Son pucung lan bumi dadi saksi nyonggo kangen Mama Sinta ayo yo Putrajaya
Mas Redi Jombang Yoso Wilangun Lumajang panggonane budayawan Lumajang Akang Budaya Dinda Production yo Kasen walasi terus ditumpakno nggih terutama kemanten sing kesuk bakal numpak jaran enak soalnya perlune ajate Bapak Ali ki rong dina ya nok manggulan reoke donge dadi ya jarane enak aja nganti rasa ketinggalan terutama dulur-dulure sing kagungan Putra Alit monggo kula aturi sami minggah numpak reo Putrajaya nggih kalian nglajengaken pamundutan saking Bapak Alimin tuan rumah nggih pamundutan gending emak kualon dados Mas Pebi alon-alon kok ngantuk nasib sun iki mati kopine Pak Bapak kolera api oh iya oleh rapi ini
Alimin. Oh iya. Matur nembah nuwun monggo derek-dereke saking Bapak Alimin Ibu Alimin sing badhe kersa miyos nyompe nggih nyawer artis biduan Putrajaya kula aturi nggih kula sumanggaken monggo yo Jaya terus ditumpakno nggih ojo sampai ana sing ketinggalan putra wayah putu wayah ponak-ponakane dulur-dulure Bapak Alimin Ibu Alimin sekeluarga nggih mbok menawi wonten pamundutan lagu apa lagune nok ditakoni nak gulune tugel alias pedhet Putrajaya alon-alon yo Putrajaya bergoyang M86 Audio Dinda Akang budaya budayawan Lumajang awas hati-hati ya Le ya monggo sakit goyang monggo katuran pinara Tuhan tiarani pasir
kambyang geli ana ring pikir urung ketemu awak langsung kesir geli bekang kaya kelangan pikir kelopo arane kliku ya no sikari diporo katipit no isun sing bisa turu demenariko omong sing katuru yo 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 oh oh yo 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 Putra Jaya aring bakar gedang campur sawit sampai kering oleh pikire gedang raja sak corong dipangan codong timbang orang piangur kulun isun pedong Godang sawi enake ora kan lompo enak no ati iki kaya makan yo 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 jo jasa jarang diperedeli dong sing percaya kadang dodo iki tanjakno Kang Pepi oh ya bersama kuda liar ya konir lor watu hati arti pasir watu kambyang geli ana ring pikir urung ketemu awak langsung ngesir geli bekang kaya kelangan pikir lompo arane keluku iya mas nduk disikari di mana dadi iya lho Sabana isan sing bisa turu do menariko ngomong mesin ketu Dinda sedang roles yo yo do ya yo yo jos aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering oleh isun mikiri gedang rojo sak corong dipangan codong nang orang piangur kulun isun pedong Godang sawi enake ora kan lompo ati iki kaya makan yo oh iya jasa jorok diperedeli dong sing percaya kadang dodo iki timbang orang piangur kulun isun pedong dong sing percaya kadang dodo iki timbang orang piangur kulun isun pedong dong sing percaya kadang dodo iki yo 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 iya sambung Sampun Pak, wowul, nambah malih terus nambah. Aja cilik ati. Oke baik, enak ngebano aja cilik ati oke baik. Putra Jaya Ya, la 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 le lo yo oh iya la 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 le lo oh iya aja cilik ati le goyang goyang Putra Jaya yo
surakane Jombang yoso panggonane wis kenal bisa rakyani arti lembaran arti tewas dunia lagi asri sapiriang ada kebiar lendonya halayu telo ya pasti biain keturutan nang hati Mas Rendi curakane Jombang yoso panggonane wis kenal bisa ngerakyani arti lembaran arti newelas sing kurang kembang apa ke asli sepirang-pirang kan make age kembang lendonya ayu telo-telo Nggih. Boleh. Tembang Tresno. Nggih. Reoke bar iki ditokno ya nok ya. Ayo ditokno wis reoke. Dilanjut lagune mangke Ndek. Raja Wali, nggih, teng Raja Wali lagune nggih. Nun sewu para rawuh kakung putri nggih. Reok dikendelaken sak wentawis mangke barongi reok wonten bingking nggih.